Iya iki medun iki lho. Ya sinden ra kena dipidak wayangane ya wis ngene iki. Iya. Lah wong sar medun kok. Ayo Tin. Ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya ora. Pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek ditumbuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling lho, paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Arep ngaturke apa? Lah napa enten? Sisa-sisa cinta wis. Ya, iki mau wis. Iki kae malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dite wis entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean nek. Ayo jenengan ya sembodo nang ngrogoh kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100 kok aku kebablasan 200. Ya iki barang kan tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tasnya dirogoh. Tas apa? Anggepe kok ngrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenetek kanggo wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan ngrogoh tas tekor. Anggepe ora. Iki tas wis khusus e madake. Iki wis ora entuk dirogoh. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Ora komersil banget to. Ya aku ora komersil, liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh, ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajen utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu melocot. Lah, tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora ning rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis tangkep ilang. Wah. Ora iso ana peraturan to transferan 1 hari tidak diambil hangus. Aku wis tekan 3 dina kok ora tok jupuk hangus wis. Lah le jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Iya, wingi pira to? 500 kok. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Wis lho. Mana ta? Wis ta ya. Belum. Wis ya yuk. Urung ta? Ya. Ya piye? Waduh, wiyaga barang ya urung Lah iya mangane. Wiyaga urung njaluk kok wis njaluk. Lah wiyaga ora wani njaluk ya. Ah wis wiyaga kuwi no. Ya, heeh. Wah setan ki ora. Malah ngeling-elingke. Nah, tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tuwai saya lali soalnya. Ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Ya. Nyonya, ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama Klaten. Wis bubar weh. Yo, gandaneng kosike. Kok 2 kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ayo iki, wis Yanto. Kuwi sing Megua. Sing Klaten urung dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta lah. Ya. Dadi 2 juta. Wiyagane pira wiyagane? Anakku wis sekolah wis sangune peke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangule. Kok abang apa? Kudu tindak kira ndak pecah ndasmu. Weh. Wiyagane ya 2 juta. Wiyagane do meneng wae kok. Iki do rawani omong lho, wakil aku. Waduh, aku iki Nek disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho.
Aku dadak aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyaga biasane nglumpukke dhuwit rasa ngene to. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Nglumpukke Bim, keke anu kase. Iya, wah. Mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah, cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya, ya. Ora apa-apa. Iji ana ta kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah ya kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. Ya. Ya ning. Nyanyi ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya kok ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditendhe. Lah kuwi melu ngono aku barang lho. Lho kok melu ngapa? Lah ngono aku ya tak catut tok. Ora wae ora tau catut-catutan. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Mayan yo, dadi bawani endi tasku mau. Kene tak gawake kuwi. Asah iso nggawa dhewe. Ora arep njaluk tulung kowe aku. Kok ndak anu lho kekebakan tas. Ora wis. Ngono aku cik selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emah. Rawani aku ya. Iya, wis gak wis. Ya wis ngono kuwi dalang ki kudune lomo ora githoke kok le jeru temen. Ana sapite orang ngono lho ngene. Apa? Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Arep ngapa, Dik? Anakku nusul. Musul ibu. Anake. Oh, apa nak? Aku piye lan nembung iki ngomong apa ya? Anake sing ngrebab kok. Tatine nek omong kaya palu. Lah apa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae ta ki? Mano. Mano. Aku wedi bengi iki karo Tatin lha iki nang Kulon Progo nang wilayahe. Oh, wani main-main tak undangke boloku. Bolomu basa James setan priprayan. Ayo men nyucup bun-bunan kuwi. Ya setan tenan. Lah ngapa toh? Aku iki kurang ajar saya kebangetan nih. Lah piye? Adalah kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Anek dalam Aku sak durunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe. iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ah, ya ora iso. Pasti. Piye ora ngomong apa? Ora apa-apa. Mikir manuk podang agawe kreketing ati Nora mendo sun pikat